Ready bola isuk iki dina iki aku masak krengsengan kokot iki. Krengsengan kokot bola jenenge krengsengan kokot. Krengsengan kokot iku apa? Krengsengan kokot iku kaki kambing, sikil kambing teklik bola. Teklik ya iki dibumbu apa? Bumbune bumbu krengsengan, rasane pedes manis. Pedes ana legi-legine sithik ngene lho bola. Ya lho. Bumbune luwe kok. Ya masake ora mung sak jam 2 jam iki. Masake iku sampai 3 jam bola. Jadi nganti empuk. Dicokot ngene langsung copot dhewe-dhewe kan. Lah bumbune mangane mbek sego anget-anget cocok rada lemes apa nih musim udan. Waduh enak bola. Sego sak Magicom ya iso entek. Nek lawe kaya enake kaya ngene iki lho. Gak noleh-noleh, Bos. Ya. Lomboke ya. Jos lomboke lombok seger, bumbune fresh terus bola. Ready krengsengan kokot, krengsengan teklik kambing. Ya gawe mangan awan udan-udan mbek bojone, mbek keluargane. Cocok wis. Nikmat pol bola. Cek gak kosong ya. Iya. Ingin tek ya.